panjenengan kula ingkang tanggal jawab. Inggih. Namo radi tratapan batos kula mergi. Suwantenipun anak Prabu Mandura menika pancen sura sanget. Ngantos ngumandhang wonten dhatru negari Ngastina. Nggih. Amararya Punten dawuh. salajengipun kados pundi? Kula namung kantun nderek dhateng pun Kakang Prembanduna ingkang kula kinten pangendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana. Pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina. Rikat lampahing rata tan Pantara prapteng sukuning ngarga iram kang tumingal. Katrenjo swaning Panakawan kula Petruk Semana kula Bagong tumrajok tan kula raban. Amararya Wonten dawuh nggih. menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-aneh Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertempu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumrap kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para winarya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho? Ketake wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos terus. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Petruk Wonten dawuh sinuwun. Padhararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpuk pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Petruk padha slamet sapraptamu. Regana pati sengguni wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Tak tampa pangestu Tampanono. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bagong padha slamet sapraptamu. Pangestripun Rekyana Patih Sengguni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sapraptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kawaslamu kaya ngono. Apa ora nyawang itu Begawan Durna kuwi suwijining brahmanane Narendra. Aku kuwi piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sampe naik dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok menganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku ndang nang sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk. Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek panjenengan jaluk-jaluk kok. Mun sewu, Mbah. Sampeyan iku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan iku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbageke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek. Dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ya ono pendhita aplotroe kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh iya. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa Pangestripun Prembanduna wilujeng bekti kula kunjuk. tak apa, Pangestu Tampanono. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Padhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita
wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Oh iya tak tampa. Pangestu tampan ana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau sugetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pengaturipun Pembantuna wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Ah iya tak tampa. Pengaturku tampan ana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampean. Sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungso. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Ono kan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa ngulungake matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira para kan Petro. Mugi dadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging Saptawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Pembantuna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe ning endi. Nek pancen iso nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Dumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Mula nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalugengrak wasis-wasis tengesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to para kawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak nek dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu keparengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang
Pratayuda ing om Petro pripun Mbah kowe butuh takon karo aku nggih takon apa Kacarios Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu kula nyuwun dawuh menawi penembahan Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah kula ajeng nyuwun mriksa Pandhawa menika lenggahe teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa penembahan Durna utawa Hyang penembahan Durna kula aturi paring dawuh Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahe para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta gandhok plekunduk swalu gembol semarante hawala Petro pripun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa lah kok dadi kowe tekono ing kene kowe takon Pandhawa lungane menyang endi kepasang Yogya katuju ing Nginuk aku nek kowe takon karo Begawan Durna kuwi wis pas kuwi wis mathok kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa alhamdulillah Gong Begawan Durna ngerti Pandhawa lenggahane endi wis gak ditakoni ae gak dijuk Pandhawa gajah mundur terus nek kira-kira Begawan Durna ngapusi ora sampe-melu pacule sirahe kok konjuruk tegel pacule semen lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo urip ya mung ngapusi kono kene Allah modar malah wis ora kokean ngomongan sabar ya Bagong sabar pacule urung ana mengko aku gawa aku dadi sak kepenamu kowe teng pundi Petro nun kok aku tak takon karo kowe dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe nundung karo Begawan Durna Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa kowe iki mung gedibal kowe iki mung ponokawan kok ngelungake brahmana kaya aku dhuwur derajatku nang negara Ngastina dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina lho kok iso kaya kandha kaya mengkono lah nggih dasarmu apa dasar kula melu duweni negara Ngastina Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa mongko Pandhawa niku momongan kula tur upama ditelusur babakan sejarah Petruk niku ngewangi udak-udak Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk ngoten kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima lho wong sampeyan minggat sing mriki ha to Gong cocok ora minggat yo gajuli ya Tru sabar Gong aku sabar kok Tru ya ora sak gampang nesu ora maton to dasar kula dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina kula sing bangun Datulaya kula sing ngewangi udak-udak kula sing wangi nggotong bata kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina dadi aja dimengke sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran pikir Mbak Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku mula loro-loro niki dadi siji aja diya diniya nek ora ana aku ora bakal dadi kaya ngene sakniki tembung kaya ngono disingkirke niku tembung sing mikolahake awake dhewe tembung sing gumendhung mergo awake dhewe aja ana aku niku pun mboten jalan sakmenika pun mboten jalan sakniki menungso niku kedunungan pikiran kedunungan ati kedunungan rasa nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rezeki niku tumrap kula ngoten
Diar Petro iso dadi modern ya, Tru. Nek mejang gleling ya Petro ki. Tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, wo tenan. Kula ora mung ngomong goro. Kula kan lunga sing mriki. Kula kan ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula kan ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernae. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Lah aku tak terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula paksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora diwaten kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong neter katidayan. Lho. Paningan karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jaba, Petruk, kowe metu jaba dhisik sampurnane masakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng. Menika sahabat kula sebat griwikan dadi kerojokan keguyon dadi tangisan. Upami mekaten malah menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju nginu. Lha dipun kados pundi patuko paring dawuh mekaten. Lho, Petruk kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyai kalih nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jalanipun anake dipateni sik mengkene anake dipateni Semar nelongso menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit kembange wong sakit menika pecah Semar pecah kantun mejahi Natandrawati Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa lho napa mboten jenius sampeyan iki ngomonge kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Paman Arya. Wonten dawuh ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gaweyan to Kakang Durna. Sagu napa mboten? Sagu. Nek sagu diketapke, inggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu wonten timbaling dawuh sinuwun. Budal kang padha sibungsun kundur kedaton. Kula nun parmatan wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatine pananggilan. Sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kula nampi gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Japa Panulara ing sampe ngambil upacara ning Prabon. Gawe tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Man Sengkuni
Pripun kabare enten pawartos napa ngawi sanggaring para sata Kurawa? Manwerti. Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar lho. Man Sengkuni numpak mitmini. Kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kereta kula Dursasana nungsung pawarta. Man Sengkuna sedase atos kula nungsung pawarta lho. Paman Adyan putra pun Kartomarma Cemadung dawuh. Paman putra pun Swatama Cemadung dawuh. Ya Bapak. Bapak Daryo Cekul dan keputra pun Dirlogati Cemadung dawuh, Pak. Kepripun kabari? Wonten pawastos napa kula Cemadung dawuh, Pak? Kula pun cicit rasi nyanyadong dawuh, Man. Pripun kabari wonten Bapak? Bapak damel menapa, Man? Kula nganglongaken jonggon nilingaken mama papa iki ngene ya Le rembugan jroning masewakan ora ana kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak anglene jujul lan usuli sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak 3 candra rekake takon kalawan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran. Mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarang golek menyang didununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakunjaran gedhe-gedhene dipateni ya kulut Dursasana. Walah, nggih Man. Mboten ken kandrung sulusun awi nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho iki ngestakaken dawuh. Gedhe kok tak pateni Petruk. Dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bangga, rasa dadak kowe selak. Ulunga tanganmu, tak bondo, tak krincung sikil bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani harus surtayu. Sing tawedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah jadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya.
jajaran Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngeweki karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ping Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singolena praping laris Lakon dadi penjangkamu. iki merganing Iki lare wiwit sok kapan? Kok meng ngono-ngono wae. mati dening aku. Nggo gaceng siramu wae mau karo ora kok. Iki ngopo kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ono golek minuman ora ono. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilarani. Baru. Payah kowe. Kok kene, Truk? Wis kok kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ah, haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oh, sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Dadak beri barang arep karo Kartomarma dadak werna-werna. Ora sampeyan lak trajangi dhewe le. Oke. Jadi ya, Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus sapa. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumetan aku. Ya wis rasa maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplayu kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari nambah to. Ngono ae dari nambah. Ya wis ngono kae ndambi kowe ning kene rasa perang. Nandang. Aji karo ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sing tubrok das matos. Iki ana malah ya. Eso. Weh. Halo. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Kara kenapa? Mana kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula kan males ora gelem males niku matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya loro. Saya loro terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget.
Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun cumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat, sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono pati hak jata sinan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mengi ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu ta kok paman lonto tak ajar. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike jamak-jamak. Napa riyen niku derek ngenten wong ya nah. Memang bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah nglakon. Ora ati. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Aya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa ming genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah nentek-nentekke kempongan. Ngerti sapa niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sapa niku ora weruh karo kanan senatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Indah-indah nek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petruk kantong bolong. Kowe aja ngino karaku. Aja ngecek karo Sotama. Ayo. Begawan Durna kanthi ngono legane atiku. Kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petruk kantong bolong. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra jama-jama penyakit ora. Ayo Petruk. Aduan kok sing balong mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk lekane atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. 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 Kurang rumah. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petruk ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Dobrak. Dobrak. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu iki. Nyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petruk. Kowe ngejawab apa? Kuat nadai Kyai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun kemarin. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Dobrak, dobrak, dobrak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petruk ki. Biyen sik ngabari sapa ya?
Kok iso ngerti Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembanduna. Iya. Oh, pancen perak. Ngece karo aku sengkuni perak. Kose to. Sampeyan niku eceran ya eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora perot cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora perot cangkeme. Betet. Perak. Betet. Perak. Betet. Wah kok tak linggis dase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni betet-betet demule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan niku pendhita kaya manuk betet. Ya betet ora perot. Betet. Perak, betet, perak. Tetrat. Tetrat. Arat. Urung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngece sampeyan, nek merono ngece kula. Menang-menang. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem muntur ning padukan kabetetan. Piye ya iki? Saya tak raup saya dewaten. Nggih. Gak ketuntut. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju rambeto Kyai Perot. Aku gak iya ta. Ora raup. Seta lagi kula nggih raup. Kula yo klerak-kleru e. Ame raup kok genah sampean iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampean madiri kok mengke ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhek manus wae jajaran. Petro ketiban Kyai Cunda maneh ora jeblok ketemu Cunda. Kanduna kok ngamuk tenan. Nggawa Cunda manik. Murung mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ae. Betul. Nggih. Oh diarang. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong kala. Gawe geger negara Mestra, menungsa apa kan? Glandang nang kono. Diu. Kelungkung. Ngopo Mas Rono ora mari-mari adus kono. Kita gebyure ndas kowe to. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura no. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, macet. Oh, gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cunda manik kene Nenggala. Waduh. Iya terus. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e Gong kowe iki? Nganggo keyboard.
Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, Aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ambene mujur. lambemu lah Petro nun saka ndi saking Ngastina lho ngopo Ngastina diutus karo Abimanyu aku ngutus karo kowe Wis seru ya omongane Tru cetha nesu iki dupan jasmu kowe Anggelana sediyana nenono. Tulung sawan. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak pentas iki ya. Iya. Ngopo Ngastina? Ditutut karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sing 3 sasi mos karo Ngastina, Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo Pandhawa teng pundi ning Kantura mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus Dadi perang. ning sepira to bangkane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning cacaran sutane Bawana. Begawan Durna mentala mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki apa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong apa? Bagong. Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wecer kalimate kemarin. Nggih. Ah terus pripun? Minggir Petro. Cundha manik mungsuhe negara. Rame iki. Mandura. Nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan niki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya namake negara kene diadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gunung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, Singgahke. Dilebokke. nun. Dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Ah, wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa nenggolar ku mateni Petruk to. Nun, sing gawa negara sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petro niku mana kawan? Baladewa niku gedene sing meniki tau tate dipo karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo lalabane Petruk.
Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau dedha menika mergo labuhane Petro. Dadi nek ana sing wareng nyekara karo Petro, sing arep gendak sikara karo Petro, sing arep minta Allah karo Petro, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petro nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petro menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petro padha karo wani karo Sinun Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petro? Kula ngajeng mateni lampune Petro kok. Mboten Petro ngajeng mateni lampu ngarepan omahe Petro. Lah kok tak kok cundhomane. Nggih namung kagem giri godha dhateng Petro kemawon. Anu mami coba-coba Petro. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Nek kata-katane ora cetha. Ayo Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados kono negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng gawe kagol. Napa kula bukan turunan wani karo Baladewa. Langsung kan bangsa mawon. Saiki kowe bali nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lah utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi tak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngecece wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ganggu kula kan matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplek kuwi mengkono kawan batur nanging kae Dewa Wijawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Muka Semar ora ngerti menyang didulungi para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhake menyang ndi lenggahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya kok. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintek. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, hati-hati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Ya lek mulai ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kan Petro. Sing sayo sing Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra merkencong warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe punamine ingkang sekawit kayangan ketingal ayem tentrem miwah jinem sangganing para Durandara nanging boten kadosa sagedhagan menika tumuli wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat andadosaken kodheng sangganing para dewa sangganing para dewi Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa dalah nuwun mapunten lho Di sampun dinten kula menika mboten badhe purun unjukaken Paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kula nuwun sewu kekilapan menapa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos moba musi ing dhateng jagat. Sampun manika titah swantah. Nadyan kutu-kutu walangataka jinaring wonten ing pangaos Paduka. Nanging sabab menapa dene Paduka dadak ndangu dhateng ing Karaka ing sidhe pangudal-udal. Mboten wonten jamak limanipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman. Tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang. Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing rayipun Manikmaya. Lho nyaha. Iki Di, menawi tela mekaten kula badhe munjat rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo kula semanggaaken.
ingin dadosaken gara-garaning kayangan menika mboten sami kejawi namung kasutapanipun titah paduka inggih menika wayah paduka para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing lengkeng Gunung Himawat papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya satengahing wana Pringgalaya inggih Di menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa dening lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya Kakang lha babagan perkawis menika tentu kemawon paduka Prabu Bathara Guru mboten badhe kekilapan ingkang mekaten Di lajeng wareng paduka Adi Prabu Bathara Guru kados pundi mbok menawi jumbuh kalian kanugrahaning kembali katampi tuwin kanugrahaning kembali mandhap wonten ing Janaloka Kakang Rada pundene kanugrahan menika kula wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa nanging para Pandhawa tuhu satru ingkang tanggap ing sasmita tuhu satru ingkang lantip panggrahitanipun nadyan Jawata dereng matedhakaken sasmita bilih badhe matedhakaken kanugrahan iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya Kakang Rada kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwah tumanggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten andadosaken katarima gesangipun para Pandhawa mila boten nami aneh menawi sakmangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedhaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa Kakang dalah ngaten menika kula nembe mathuk ngaten menika kula mendhi gathuk menawi sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika maratandhani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa Kakang Rada kasinggihan sabab jumbuhan pangandika paduka dereng kemawon Jawata menika matedhaken kanugrahan ewa semanten Pandhawa sampun lampah tapa wonten ing telenging wana Pringgalaya Di ing mekaten tumunten kula namung kantun ndederek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru semangga anggenipun purba masih dhateng wayah paduka pun para Pandhawa anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgalaya menika Adi Pramesti Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuk angin ngendi gone Kakang Rada kula badhe anyobi dhateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa kula badhe anodi dhateng mantenging cipta para Pandhawa sarana kula badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun para Pandhawa kanthi cara menapa paduka badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru padidik ingkang wenang anggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa mboten ketang sakmangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa nggih mila kula badhe anodi dhateng mantenging cipta pun Puntadewa tuwin kula badhe anyobi dhateng ikhlas sing raos kelawan pun Puntadewa sarana sakmangke kula badhe saren wujud dadi satu berbiran Kakang Sato berberang kados pundi? Kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali. Wondene Kakang Rada kula suwun wujud inggih menika peksi Dara. Sakmangke merpeki ungganing para Pandhawa kanthi lampah rewa-rewa jengandika Kakang Rada badhe kula tedha lan kados pundi sakmangke para Pandhawa nipun milujengaken dhateng gesangipun peksi Dara menika kala wau kelawan bapa Mremban ya yang Mremban Durna menggah menyangen bilenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Panakawan sewu kalapatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten sampun suwan wonten Garing Astina menapa dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna nanging nuwun sewu kula nampi dawuhipun Prabu Baladewa
Petro rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya ngono kawan. Aku wae sing srawung sambendina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun prisa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaranmu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sopo ngono kawan, mboten sanes gawe namung bapak. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya, bapak menika Dewa Ngejawanta ngendhipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo Ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miat langening kalangkuan aklar andan moncar tinan lir kekonang sunsara tetan padhang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasari mangsa katiga nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang Woh Mandura Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh ngerti lamun Siwanayantaka mlebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanayantaka wis apal marang lagak lagu lan ragyane kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang endi lenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwanayantaka nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu anakmu aja ning keritut luntak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken Den. Semareka Den prayitna semuriris Mubang Wangaruna
dinetraning uga rapuh sadaning kukila kanikara sakatar kene dongane engkung ler kusing pene panca Bapak toking hayam mono aja mbok kira aku aning ganggu nggonmu nglakoni tapa brata nanging kadreng nggonku kepengin ngerti wiwit budal saka negara Ngamarta barep kakangku ora taren apa-apa ora paring pangandika apa-apa marang adimu malah saiki mapan ning tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa sediamu apa lan karepmu piye yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake mestine aku ora bakal silak bakal nyengguyung karo adeking barep kakangku ngene nglakoni tampa ning trenging alas Koko Rabu kepareng Mbak Barono dhateng ing raipun Arjuna samangke menawi sampun pono menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nun sawu Koko Prabu kepareng kula semadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu. Menapa to ingkang ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi tapa wonten tenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Ndak suwun jugalo sawetara nggonmu nglakoni tapa. Paringa pangedhawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban Karalindran mundhak tetel kapercayane kawula marang barep kakangku ayo yen pancen barep kakangku kersa paring dawuh aku ngaturake panuwun lah yen barep kakangku ora kersa paring dawuh wah ndalung ngapura yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajibaning kasatriyan barep kakangku sorating mandam sumala madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang Dyang Mananggung sumungkem guling ing Dara Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh ora kuwi wonten dawuh pun kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya Yayi dene pun kakang ora paring dhateng Garuda menika kala wau satemah kula mlajar saking susuh kula tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula tumunten kula nyuwun tulung dhateng paduka Gusti kula sanata mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ing badhe mangsa dhateng jasad kula mesakaken dhateng endhog tiga ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe babar wujud piye lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun manuk Dara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe Pak
sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludha guntur ketuk ing Manukdara wonten dawuh sinuwun apa iki aran Garuda ingkang motha-motha kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding Manukdara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mangsa marang Manukdara nuwun sewu sinuwun menika sampun dados kodrating gesang Manukdara menika kedah dados mangsa kula apa kowe ora mesakake Manukdara lagi ngremi ndok cacah telu ning susuhe kudu mati dadi mangsanmu ateges kowe uga mentala mateni marang anake Manukdara ingkang isih wujud ndok mapan ana ing susu babar kawis menika sanes tanggal jawab kula ing wigati kula namung manut dhateng kodrating Hyang Mahanasa bilih Dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika mula kang sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane Manukdara iki merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuk sampun boten saged yen to ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa nyuwuna marang aku sira njaluk ijol manuk apa mengko aku ing bakal golekake wonten aja Manukdara iki mesakake manuk Garuda mboten kedah Dara menika ing dados mangsa kula lah banjur karepmu piye paduka sinten aku Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa walah nyuwun pangapunten Gusti nadan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair trusing batin panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sapapadaning titah kula saged nglenggono bilih paduka ngayomi dhateng Manukdara menika nanging kula nuwun sewu jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken Manukdara nanging entengaken dhateng kula semantrugi ngawrataken dhateng kula nanging entengaken dhateng Manukdara sedaya kedah sak traju lan sak bobot ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni mono saiki coba sira njaluk ijol apa sinuwun menawi adilipun panjenengan sampun paring panggesangan dhateng Manukdara mila kula nyuwun dagingipun Dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra Ngamarta barep kakangku kowe arep ngopo kok ora Bu paduka badhe menapa Werkudara nggih aja nyaruhipun Kakang Arjuna ora usah dadak matur werna-werna mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa Garuda wonten dawuh apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti ora wegah kowe bakal menehi ijol daging ingkang bobote padha karo Manukdara kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener Werkudara nggih Arjuna kula wonten paring adhawuh goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa Manukdara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka Manukdara wis mapan ana ing pucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe Garuda wonten dawuh
Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginging Manukdara. Sumpahana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lair batos kula sin. Wah, bareng kakakku apa wae. Dres Kang Ponang Ludira metes wonten ing Siti madaning Bantala. Parandri datang ngraos sakit Sang Puntadewa. Sigra nyandak lerepaning daging ingkang pus bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riya tetimbang. Parandri mangke tasih ketingal awrat Manukdara. Sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga dan beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang nyarya traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot Manukdara ingkang samesinipun ngawrat daging Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos ango padiadil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak Ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa parandene datang wonten pesambating Sang Prabu Darmakusuma. Pupu kiwa tengen bos beset dening Sang Puntadewa namung katingal ora ana manungsa apik-apike bebudane ngukur si Puntadewa mula ora jenengane yen to jenenge Puntadewa Puntawiluhur dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngumpuli para Jawata mula kang sangka kuwi nggih apa ingkang kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggadhuh kanugrahan sira ulun paringi priksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu Pura Kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingin bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana. Pura kuwi papan, Kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula ngamarta diasta dening Puntadewa tan prabeda kaya dene wujuding Pura Kencana. Papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem ora ana regejegan kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning wayu Pura Kencana.